Keparang kula ngaturaken sembah. Sing langsung alon-alon aja kesusu-susu. Anu wae. Sumung kemeng pangabekti kula konjo ngersa paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong ndak tampa. Pangestuku tampanana. Kula cancang pucaking remi. Bagong, Nun, nek ora iso basa ki rasa basa. Kula cancang pucaking weni. Wo weni to? Weni. Ora remi, ora. Ngerti kula cancang pucaking remi dumawahing kiyu-kiyu. Ora kena kuwi. Nggih, nggih. Kula cancang pucaking weni dumawahing wijang. Nah. Rumeketing Werdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan. Sinuwun prayu loro payung mata payung tunggul naga. Payung tunggul naga sing angka 3 pustaka jaminan pustaka jamus kelima sada. Pustaka jaminan utang. Jamus kelima sada. Niku telu-telune kudu tekan Karang Kadempel. Bapak sing ajeng nyarati, bapak sing ajeng dongani, srana pusaka telu niku Pandhawa isa uwas saka bebaya pegebluk. Neng. Piye karep omong apa? Niku lho, ananging. Ananging kok dadi neng. Ananging nek sampean mboten maringake, nggih sampun. Nuwun sewu kok ana swara rapenak mau sapa sing ngomong? Hah? Ayo ngaku. Antara piyai telu seneng mburiku kuwi sapa sing ngomong nek Semar ki ya menungsa. Kedunungan ina lali salah hapes lan mati. Kuwatir rasane atiku nek Semar kuwi duwe gegayuhan kepengin luar saka derajating abdi, kepengin duwe derajat pangkat sing luwih dhuwur. Sapa sing ngentoki kata-kata iki mau? Hah? Kene ora ana sing ngaku babat habis lho iki kok. Nek nitek suarane cilik iki Gendara Werkudara. Hus. Ngawur. Oh ya utuh. Ndara Janaka. Dudu Bagong. Sampean. Aku ora kok jeneng iyas karo bapakmu ora Bagong, kowe aja salah tampa. Tiuping maruta mando sabaran mangambar ongas Nyuwun Agung muga ngayomana marang praja ing Ngamarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu Ndarawati dereng sawetawis dangu rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu rayi para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap pada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula Koko Prabu pangayoman kula
Koko Prabu Ndorowati. Kawula non nuninggih Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka Ndorowati, dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Darmakusuma. Asung pambagenipun Yayi sampun kula tampi karya bombong raos sing manah. Namung parenga kula ngaturaken pudhi astawanipun ing Raka Kunjuk Ngersa Paduka Yayi Prabu. Kadang kula ing Amarta Yayi Prabu Darmakusuma. Kula cancang pucaking weni dumawaing wijang urma keting werdaya. Saestu ndadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanen. Mboten langkung kasekecak nuanggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndorowati. Kawula nuwun sampun boten kirang prayogi. Pisawanipun ing Raka Ndorowati dinten sak mangke menika Yayi Prabu Darmakusuma kadang kula ing Amarta. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake sembahku katur ngersaning Kresna kakangku. Adimu Jodipati ngaturke sembah kelawan Kresna kakangku ing Ndorowati. Werkudara, iya. Dimas Werkudara. Kresna kakangku wi. Yen peranganing para nayaka Punggawa padha ngaturke sembah kelawan pun kakang, tak tampa kanthi lega legawaning penggaling pun kakang. Luwih-luwih Yayi Prabu Darmakusuma ngaturake sembah kelawan pun kakang ya tak tampa kanthi lega legawaning penggaling pun kakang. Nanging aja lara atimu Werkudara. Yen to siadi ngaturke sembah karo pun kakang ora bisa nampa sembahing Yayi Werkudara. Apa aku nandang luput, apa aku nandang kleru? Yen pancen aku nandang luput tumraping Kresna kakangku dosa apa ingkang bakal ndak sandang. Aku ora bakal suwala. Waton Kresna kakangku paring dawuh. Sebabe apa dene ora nampa lawan sembahe Werkudara. Werkudara, nggih. Lumahing jagat uriping langit iki wis padha prisa. Ora ana ingkang wajib nampa sembahing siadi kejaba mung Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci. Aja kok jamak lumrahing kita sewantah nadyan dewa wae ora bakal kuwagang nampa sembahing Dimas Werkudara. Lah kok kadingaren temen. Sira kadangku panenggak ngaturke sembah kelawan pun kakang ing Ndorowati, mengko gek-gek sawise aku nampa sembahmu ana lakon ingkang tumanduk marang pun kakang. Mula tinimbangane mengko ana apa-apa ingkang ndak rasakake sembahmu ora tak tampa nanging ganepi minangka dadi kadang werda. Ing mesti maring pangestu kelawan kadang taruna Werkudara. Sembahmu ora tak tampa ning pangestuku tampanana Werkudara. Ora sudi. Lho. Ora sudi perkara apa? Wong tuwa ora gelem nampa sembahe bocah. Tangeh lamun pangestune wong tuwa dayanana karo uripe bocah mau. Klebu Kresna kakangku. Aku ngaturake sembah lahir batin teka kowe ora nampa sembahe Werkudara. Upama pangestumu tak tampani ora ana dayani apa-apa. Mula sing gedhe pangapuramu aku ora sudi nampa pangestumu. Jagat waisan iku Bathara Wayaktura jagat Werkudara. Nggih. Ya wis yen to pancen kaya mengkono nadyan rada tidha-tidha. Rada tidha-tidha penggaling pun kakang sembahing Werkudara tak tampa. Ning perkara lahir batin aku ora ngerti lho. Ning sing wigati tak tampa. Mula pangestunipun kakang tampanana Werkudara. Wenehna kono kapan-kapan tak juwuke. Kosek pangestu kok kapan-kapan dijupuk kuwi? Pangestu ora bakal bosok, pangestu ora bakal mambu. Kowe nampani sembahe Werkudara kanthi ora lahir batin. Mula pangestu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Kadangipun Kakang Yayi. Peranganing Pandhawa 5 cacahe mau ingkang banget nabet ana penggalipun Kakang ngejaba mung sira Dimas Werkudara. Yen to pun Kakang pepanggihan kan kadang-kadangku Pandhawa mongko tanpa ngajak gegojekan lawan sira Yayi rasane isih gotang. Mula iki mau satemene ora lahir batin ngonipun Kakang ngandhakake kaya kang sira tampa Yayi Werkudara ya mung beteke kangening pun Kakang ingkang tan bangkit pinambeng Werkudara sembahmu tak tampa pangestu tampanana bak gegem dadiake jimat ora liwat prayoga nunggonmu lenggah Kresna kakangku Werkudara kaya wis ora kepenak pratanipun Kakang ing negara Ngamarta. Nadyan ingkang rayi madu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu.
Arjuna ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Mugi kasekecok nanggin jeng andi kula enggak. Ya Janaka wis ndak tampa kaya ora kepenak pratanipun Kakang Negara Ngamarta. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ka Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya kembar ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kembar. Iya kula pun dinggo jimat. Lho nggih, kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung sekeca asu ingkang dados napas asat ingkang dados riwe Koko Prabu mugi kepareng wamba barana dhateng ing rayi Ngamarta dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan upami alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayaka ing Dwarawati bilih riki lenggan sak mangke paduka badhe kepareng rawuh wonten praja ing Ngamarta. Saestu kula nedya ngrakit Rata Kencana tinarik kuda 8. Kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati kacena tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Ndrawati. Yayi kula nuwun sewu. Menawi wonten pangandika paduka ing kados mekaten menika kala wau estunipun malah tuwuh tandha pitaken saklebeting manahipun ing Raka Ndrawati. Tuwuh tandha pitaken kados pundi Koko Prabu? Ngemuti bilih sawanipun ing Raka Ndrawati wonten praja ing Ngamarta menika mboten sanes kejawi namung anuruti dhateng Nawala ingkang sampun kula tampi wondene surasaning Nawala menika kala wau bilih rekelenggan sakmangke ingkang Raka tinimbalan sawan wonten praja ing Ngamarta kaselak anggen kula bidal saking negari Ndrawati daya-daya praptek negari Ngamarta wigatosipun enggal saged cumadong dawuh timbalanipun paduka Yayi Prabu Ngamarta. Inggih mekaten Yayi. Gandeng sakmangke Raka sampun kepareng sowan wonten praja Ngamarta daya-daya kula nedya nganglungaken jangga. Nilingaken karna nedya mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu. Wonten wigatos menapa dene paduka Yayi Prabu ngrawuhaken mboyongi sowanipun ing Raka Ndrawati. Kepareng lambabarana dhateng ingkang Raka ingkang sejati. Kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu Ngamarta, Yayi Prabu Darma Kusuma. Handrah ingkang wis witarum. Kasiliring samirana mrip sekar kadung ngas bandanyo maweraras retnaning diya sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana Koko Prabu ngantos kula supe dhateng lelampahan ingkang nedheng kelampah
Apan kepara saestu kula ingkang ngamboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Sarana kula atur nawala wonten Projing Ndorowati bilih rikelenggan sak mangke. Kula suwun paduka kepareng rawuh wonten Projing Ngamarta Koko Prabu jagat wesaning Bathara Yayi. Malah samangke gandeng sampun wuninga dhateng sawanipun ing Raka Ndorowati lan ingkang Raka sampun kepareng sowan wonten ing Datulya Projing Ndoro Ngamarta dinten sak mangke menika. Daya-daya kula nedya nganglaken jangga nilingaken karna mastuti sabda Tama Paduka Yayi Prabu. Wonten paridamel menapa dene paduka mboyongi dhateng sawanipun ing Raka Yayi? Inggih, Koko Prabu. Namung paduka Surya pepajaring manahipun ingkang rayi Ngamarta. Pandhawa menika mboten saged lumampah, tuwin mboten saged ngumrembyahaken asta. Menawi mboten tinuntun dening paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Inggih krana paduka minangka dados kusiring para Pandhawa. Imbanipun Pandhawa menika kreta lan jaranipun. Kreta lan jaran menika mangke mboten saged lumampah menawi mboten kinusiran dening paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Kados lampahan ingkang kelampah dinten sak mangke Koko Prabu. Wonten pundi malih kula nedya sambat dhateng lampanipun para Pandhawa mliginipun rayi Ngamarta. Kejawi namung paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang tetela surya pepajaring para Pandhawa. Yayi, mugi kepareng ambabarana. Sajakipun kok mengko wigatos teka mekaten miyos sing pangandika paduka Yayi Prabu Ngamarta tumunten kababarna kula nedya ngangluraken jangga nilingaken karna. Inggih Koko Prabu, mboten kadosa dinten sak mangke menika manah kula goreh tumuli rongeh kodheng sutaning manahipun ingkang rayi Ngamarta bingleng ing atasipun kula menika jejering nalindra teka manah kula gampil goreh namung babakan pasumpenan Koko Prabu watawi sabta ari ingkang kepengker kula menika nyumpena wancinipun ing wanci sukra kasih nalika semanten ingkang raya lampah sarenarite sesemek ron raja mola bebantal bata sarembak mboten kanthi kanyono-nyono nampi sasmitaning jawata medal margining pasumpenan tanpa sangkan paran nalika semanten ingkang rayi nedeng nite baita lelayaran dumadakan tanpa ngertos sangkan paranipun ingkang rayi sumurup pusaka Ngamarta tetiga cacahipun kendang kapracondhang mboten wonten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun pusaka menika kala wau. Sak kendhangipun pusaka tumuli wonten pagebluk ingkang tumanduk wonten ing praja Ngamarta. Kathah sesakit sanggaring para kawula enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya. Malah sedaya tetanduran sami alum manggagangaking mboten saged thukul ngrembaka woh-wohanipun. Akaryos miris manahipun ingkang rayi Ngamarta dumadakan tanpa kanyono-nyono rawuhipun Kyai Semar Badranaya ingkang persasat mangku Sanghyang Candra akarya padhang swasana negari Ngamarta tumuli ingkang rayi Ngamarta gragapan saking nindra Koko Prabu sasmitaning jawata ing mekaten menika kala wau miturut paduka Kanjeng Koko Prabu mengku sasmita ingkang kados pundi Koko Prabu jagat wesaning Bathara wayah tur jagat nggih ta nun sewu Yayi menawi paduka Yayi Prabu nyuwun priksa babagan sumpena ing sampun dipun lampahi dening paduka Yayi Prabu dhateng Raka Ndorowati kula nun sewu kula menika namung menungsa limrah. Nyatanipun kewajiban kula menika mboten angonceki wujuding impen menika babar pisan mboten. Kewajibanipun Nata Ndorowati menika minangka dados suwing para kadang Pandhawa. Kula menika minangka dados pujangganing para Pandhawa. Kula menika ingkang tansah angulati dhateng sak tingkah lampahipun para Pandhawa. Mila kula nuwun sewu menawi sawanipun ing Raka Ndorowati wonten negari Ngamarta menika namung di kadhawuhan sepados angonceki impen menika kala wau. Nuwun sewu sepisan kula mboten pana babakan pasumpenan angka kalih epeh temen ing atasipun Nata Ndorowati menika nalendra gong ing Dwaraka
keraya-raya sowan dhateng negari Ngamarta namung dipun caosi babakan cariyos pasumenan Paduka Kyai Prabu Ngamarta. Kresna kakangku. Werkudara piye? Yen ngono kena tak arani kogel kagelan penggalihmu. Kogel kagelan penggalihku perkara apa? Katon banget nggonmu matur ngersane mbarep kakangku rada sugal pengendikaning Kresna kakangku. Mung perkara mbarep takon babakan impen. Kresna kakangku aku saiki tak takon karo kowe. Kowe takon apa Werkudara? Pujangganing praja kuwi pegaweane apa wae? Pujangganing praja kuwi minangka dadi paran para, tegese paran pitakonan. Yen ngono apa mbarep kakangku kuwi kleru. Yen to mbarep kakangku ora ngerti apa werdine ngimpen. Tumuli takon karo pujangganing praja Ngamarta ya kuwi Kresna kakangku. Ing mestine kowe menehi keterangan sing cetha. Munggo babare impen mau apa, werdine apa. Aja malah rumangsa kogel kagelan pikirmu. Yen kowe kogel kagelan pikirmu, tegese kowe selak nggone dadi pujangganing praja Ngamarta. Yen kowe selak nggone dadi pujangganing praja Ngamarta, kena tak arani ora ana tepi kewajiban kanthi lahir batin. Kusik aja kesusu Yayi. Pun Kakang ora bakal selak, ning pun Kakang kuwi ora ngerti tekliwering babakan pasumenan. Tegese pun Kakang kuwi ora pono babakan impen. Kresna kakangku, Werkudara piye? Saya aku tak takon karo kowe. Dapukamu nang praja Ngamarta kaya apa? Lho, dapukane pun Kakang minangka pujangga. Saliyane pujangga, akeh kang padha nyebutake yen to pun Kakang kuwi kusiring para Pandhawa. Pandhawa kuwi kreta lan jarane. Yen kreta karo jarane ora gelem mlaku, dadi kewajibaning sapa? Dadi kewajibaning kusir kudu nglakokake kreta lan jarane. Yen ngono saiki dadi kewajibanmu. Kreta lan jarane lagi nandang susah. Mergo mbarep kakangku entuk impen sing kaya ngono. Wekasan gawe goreh rongeh penggali mbarep kakangku. Teko kowe minangka dadi kusir ora budidaya piye supaya padhang kahanane mbarep kakangku. Satemah kreta lan jaran mau bisa mlaku kanthi becik meneh. Apa ngono kuwi dudu tanggung jawabmu? Kuwi lah blai kan ora blai. Iki nyatane kaya ngono. Gage tuduno sing sak nyatane impen mau werdine piye? Yen pancen kowe ora iso merdekke impen. Wah, ora ana gunane nggonmu dadi pujangganing praja Ngamarta. Jagat isane ngubur ora wayah tur jagat ya. Werkudara. Iye. Yen to pancen mengkono ora ketang klungsu-klungsu yen melu udu rembug pun Kakang bakal ngonceki impen kuwi mau. Ya, mara kage ono. Yayi, nun sewu. Pasumenan ingkang samurinaman dening Paduka Kyai Prabu menika estripun wonten magepokan kaliyan pusaka negari Ngamarta. Ketitik nalika semanten wonten salebeting pasumenan mboten ngertosaken paranipun pusaka uncat saking paduan pusaka. Tumunten nalika semanten negari Ngamarta ketaman pegebluk saged waluya pegebluk menika kala wau. Wonten madaning pasumenan rawuhipun Kyai Semar ingkang bersasat Mangku Sang Hyang Candra. Yayi lelampahan negari Ngamarta menika mangke badhe nampi pacoban ingkang wonten magepokanipun kaliyan Semar Badranaya. Namung semantena sampun ngantos pitados kaliyan babakan pasumenan mergi pasumpenan menika mujudaken satunggiling sasmita ingkang Cinakrabawa dening titahipun perkawis leres lan boten menika gumantung anggenipun sesa-sesa kapitayanipun piyambak-piyambak. Mekaten Koko Prabu mlingking saking menika Yayi. Dinten samangke kula suwun kanthi sanget sampun ngantos pitados babakan pasumenan menika kala wau ingkang langkung wigatos langkung prayitna ngatos-atos langkung prayitna ngatos-atos sabab trubusaning satru menika mboten kok namung saking Nalendra Manca Negari utawi tiyang liyan kebrayan nanging dinten samangke menika trubusaning satru menika mapan wonten ing kiwa tengen ngandika piyambak mapan wonten ing sratinipun Nyai Prabu Darmakusuma piyambak. Mila kedah langkung prayitna ngatos-atos ginakaken permana jati sampun ngantos netra lair kemawon Yayi. Sigra-sigra yen permana kanca. Sigra ngraken awang sesangka.
Salendra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya Purtokara reka kiri prananggana magawe gelar Sidemadaning Pasewakan Agung nalika semanten samya midhangetaken pangandanipun Nata ing Ndarawati tuh nalindring wicaksana wasis tinampi nalindring Amarta Prabu Darma Kusuma wekasanan dadosaken sengkel penggaling Nata ing Amarta Prabu Puntadewa mila nglenggahi kanyut minangka wardu bantu tujane ganten wardu jara mangeca minangka drong abang dulur manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping wuri sebal bonamo apa to kang dadi darunane ora ana macan saka krangke gajah medha saka wandilan kejawi namung utusan saing Karang Kademben nggih putra Kilurah Semar Badranaya ingkang Wragil Kilurah Bagong ingkang wantun minggah Datulaya mancat nontoniti nerpepek pindha sata matarangan Hakarya jingak kang samya mulat mangurbeng para kawula kanca piyak-piyak ana daya minggir jaluk dalan
tebang rerayungan loma lengkung tumelong rumambat wetyan wis semu kang mawor raras Koko Prabu dereng ngantos paripun anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika mboten pangling kados sowanipun Panakawan mongko Panakawan Bagong sowan wonten negari Ngamarta Koko Prabu jagat Dewa Bathara jagat Pangestunggara Yayi nadyan dipun menapakno Bagong menika tasih Panakawanipun para Pandhawa mila dinten samangke kula aturi animbali menapa wigatosipun dene Bagong sowan wonten Sapadha Yayi Prabu mestinipun wonten wigatos dene ngatasipun namung sak derajatipun Panakawan keraya-raya sowan dhateng negari Ngamarta Koko Prabu kasinggihan mekaten mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah kula diandangu dhateng sowanipun Bagong inggih Yayi kula semanggaken Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu sawise asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe Panakawan Bagong raharja sowanmu Panakawan Nonamit pasang Kalimantabe tinebena nyeladune dumawahing tawang towang sinuwun linepana ing tulak manuk keparang kula ngaturaken sembah sing langsung alon-alon aja kesusu-susu anu sumung kemeng pangabekti kula konjo ngersa paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong ndak tampa. Pangestuku tampanana. Kula cancang pucaking remi. Bagong, Nun, nek ora iso basa iki rasah basa. Kula cancang pucaking weni. Wo weni to? Weni. Ora remi, ora. Ngerti kula cancang pucaking remi dumawahing kiyu-kiyu. Ora kena kuwi. Nggih nggih. Kula cancang pucaking weni dumawahing wijang. Nah. Rumeketing werdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan. Sinuwun prayoga nunggunmu ngadhep. Kula nun. Sampun boten kirang prayogi. Sapa ingkang dadi kancamu Bagong? Kula piyambakan mawon sinuwun kula niku cah kendel. Iya. Nggih. Prayoga nunggunmu lungguh. Sampun boten kirang sekeca anggen kula biyanten sampun Prabu. Iya, Bang. Nggih. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu. Pengetunipun sinuwun Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna wilujeng. Bekti kula konjo sinuwun. Iya, Bagong tak tampa pangestuku tampanana ya, Bagong. Nun iki nang-nang njandhane. Aja kurang ajar lho. Terus kok nirokke suarane Kresna men supaya kula niku ya semangat ngoten lho. Panjenengan niku lek ngendika renyah. Carane krupuk niku bar dintas. Kula ya kudu renyah, ya kudu ngimbangi karo sing nimbali. Iya, Bagong, iya. Lho. Anu nggih. Penakno nggonmu lungguh, Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Sakarepmu, Bagong. Ha nggih wis ngonten mawon malah penak. Bagong. Padha rarja sapraptamu Bagong. Pangestunipun Ndara Werkudara nering sambi kala Ndara. Yo. Prayoga nunggunmu ngadhep. Kula ngaturaken sembah. Tak tampa pangestuku tampanana.
Ayo nek iso dirokno gedene suarane Werkudara. Bagong. Nung. Biasa mawon ah. Lah sampean gedhe tenan suarane. Sampeyan iku ora asik gedhe ora mung suarane. Iya, prayogakno. Nun nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Bagong Padhararja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya, Bagong. Nggih. Kok pun sawetara ora rawuh teng Karang Kadempel? Iya, akeh kewajiban kasatriyan Bagong. Wah, jan wis mendring kula macet. Sampeyan mboten rawuh niku anggere ditekani meng kula tinggal ndelik. Iya. Ponokan Bagong Padhararja, ponokan Bagong Padhararja. Pangestunipun Ndara kembar Ndara Nekula Sedewa wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, Bagong tak tampa pangestu tamanono ya Bagong. Nun nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Ki Lurah Bagong sami wilujeng. Weh lah. Siti. Inggih. Selamat tekaku, kowe selamat to sehat to kowe dadi abdi Ngamarta. Pangestunipun sehat. Syukur. Adimu sing lemu iki jenenge sapa kowe? Kula pun Bandriyah. Heeh, lali aku. Kowe ya sehat to Bandriyah? Pangestunipun wilujeng Mas Bagong. Wah, jantangku mboten kepanggih. Ah iya ya. Karang aku ya arang-arane negara Ngamarta. Nggih. Nomormu ijek ajek to? Tasih ajeg. Heeh, kok tak kirimi gambar meneh ya. Ya? Nggih. Sing asik. Ah beres. Aja kuwatir pokoke. Senengane kok kaya ngono lho adik iki. Ora apa-apa kuwi. Ponokawan Bagong. Kula wonten dawuh sinuwun. Apa sebabe dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan? Murugake matur marang panjenengan ingsun Ponokawan Bagong. Sampun dipun keparengaken sinuwun. Wis ingsun keparengake. Matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekol Binunteling Ron Kelapa. Apuren ta mbok bilih wonten lepan kula anggen kula ngunjuk sapa paduka sinuwun Prabu Darma Kusuma. Kaya ora dadi ngopo, Bagong? Ing angka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging kula menika dapur dipun utus Bapak Semar utawi sowan kula menika minangka duta. Duta apa? Duta terong. Duta pengawakane Kyai Semar Badranaya. Mengkono Bagong. Nggih. Lah bapakmu ya gene. Ngeten sinuwun. Mugi andadosna ing kawuningan. Nadyan bapak niku ketoke wong loro saudon telu saurupan. Ning panjenengan prisa piyambak to, bapak niku kere. Iya. Bapak niku wong ora duwe, tata lair pancen bapak niku wong ora duwe. Ning batin bapak niku wong keserakat. Iya, Bagong. Batine bapak niku dewa ngejawantah. Arep ala dikaya ngapa, bapak niku Semar niku dewa ngejawantah. Tur bapak niku dadi pamomonging para Pandhawa niku wis mataun-taun. Pinten-pinten puluh taun dadi abdi tanpa ngresula, dadi abdi sing tewajo dhateng kewajibanipun niku mung Bapak Semar. Mengkono Bagong. Mekaten nggih. Sabanjure piye? Pada suatu saat nggih. Kuwi tembung apa, Bagong? Waduh, niki tembung modern. Sampeyan sawijining dina bapak niku crita kalih kula. Crita karo kowe piye? Bapak niku nglakoni tapa brata. Iya, menyang endi? Teng Sentrong. Mboten medal 7 dinten. Kalih simbok. Tapa kok wong loro mboten ngerti niku pancen lakune bapak ngoten niku tapa karo simbok 7 Mbah
bareng metu saking senthong bapak niku terus pucet cahayane mergo entuk sasmitaning dewa sing sajake Mutawatiri. Terus telung dina bapak mboten kersa dar mboten kersa ngunjuk terus kula ditimbali niku wau Gong kowe tak andani aja kaget lah ngopo bapak kok ora nyeluk Gareng ora nyeluk Petruk sing diceluk kok aku lagi ra percaya karo Gareng karo Petruk. Bapak ngonten niku. Lah ngopo ya Pak kok ora percaya karo Gareng karo Petruk? Soale Gareng karo Petruk lagi wae mbautke dit RT ngono. Mula aku ora percaya karo Gareng karo Petruk. Kowe tak timbali, kowe sing tak percaya. Lho nggih, sendika. Ajeng crita napa, Pak? Aku ki nalika tapa ning senthong kae kok entuk sasmita sing sajake kaya Ngutawatiri le. Ngutawatiri pripun, Pak? Sesuk ki ora suwe meneh. Ngamarta ki bakal entuk cobaning dewa. Mbah pirang dina saka saiki, mbah pirang sasi saka saiki, Ngamarta ki bakal ke taman pegebluk ingkang gegirisi. Oke para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Ngoten niku. Wah. Tenane, Pak, tenan aku ora goro. Bapak ngendika ngoten niku. Ah, Bapak kudune iso nanggung perkara kuwi, Pak. Ngamarta ki sing ngomong Bapak lho. Negara Ngamarta ki sing duwe kewajiban gawe tentrem ki Bapak. Duwe kewajiban gawe kabagyaning kawula ki Bapak. Klebu para Pandhawa ki ya dadi tanggung jawabe Bapak. Iki ambeke daturke para Pandhawa wae, Pak. Bapak nyandet kula. Aja. Engko ndak Pandhawa kaget. Ning Pandhawa ya perlu ngerti. Mergo nek Pandhawa ora ngerti engko ndak ora tata-tata. Lah jane iki iso ditanggulangi le. Terus carane nanggulangi pripun? Ditanggulangi seranane aku nyuwun ngampil pusaka Ngamarta. 3 cacahe. Napa mawon, Pak? 1. Sik, catetane meneng kene. 1 tumbak Karawelang, 2 payung mata, payung tunggul naga. Payung tunggul naga sing angka 3 pustaka jaminan pustaka jamus kelima sada. Pustaka jaminan utang. Jamus kelima sada. Niku telu-telune kudu tekan Karangkadempel. Bapak sing ajeng nyarati, bapak sing ajeng dongani, srana pusaka 3 niku Pandhawa iso uwas saka bebaya pegebluk. Neng. Piye karep omong apa? Niku lho, ananging. Ananging kok dadi neng. Ananging nek sampean mboten maringake, nggih sampun. Monggo mawon kula mung diutus kalih Bapak Semar. Nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya mboten apa-apa wong kula ya mung dadi utusane Semar. Ning nek pegebluk niku tumama tenan teng negara Ngamarta, sampean ampun sambat sapa-sapa. Bapak wis ngelekke karo Nalendra Ngamarta. Werkudara. Iye. Piye Dimas? Ana kanan kaya ngene. Ora sandadak walang ati. Pusaka 3 wenehna Bagong. Ben digawa Bagong ning Karangkadempel. Men disarati karo Semar. Men Ngamarta ora ke taman pegebluk. Kuwi luwih apik tinimbangane awake dhewe meneng wae. Ora tumandang karya. Ning mengko bakal weruh pira kae kawula sing padha tekaning pati. Kuwi malah ora prayoga. Arjuna kula cundhuk kalian panjenenganipun Kakang Mas Jodipati. Kembar piye? Iya kula nderek Kang Prabu. Inggih, Kang Prabu kula nderek. Bagong, dalem. Kowe krungu dhewe kesaguhaning para kadang. Ah, niku langkung prayogi. Mergi bapak niku nek omong niku sadet saknyet kok. Kadangkala bapak niku ya sok ora mandi ning kadangkala ya mandi ning ketoke niki lek omong kalih kula niku serius tenan sinuwun. Mboten main-main. Niki ketoke wong bapak niku lek ngendika niku karo ora ngematke kula kok. Penrawanging netra niku mendhuwur. Kalih omong niku blas ora ngematke kula. Sing ngomong niku kaya dudu Semar. Lho. Kaya dudu bapakmu senes. Suarane niku pokoke beda karo suarane bapak biasane. Ha niki
nandhake nek sing paring pangandikan iku pancen dudu Semar, ning sing manggon ning awake Semar. Iya, Bagong pancen bener ngono. Nggih. Sapa sing manggon ning awake bapakmu? Waduh. Sapa ya? Sinten sinuwun? Lah kowe karo wong tuamu dhewe kok ora apal iki piye? Aku lho ora apal ya, nyatane ya ora apal tenan kok. Sing manggon iku ketoke Bathara Ismanto. Sapa? Ismanto. Jaidan Ismaya. Ah, Ismaya. Kok Ismanto? Ismanto iki bakul dawet e. Ismaya, ketoke sing ngendika wong rada halus kok suarane nek bapane ku ora pengendikane kasar. Ngoten nika. Nek niku suarane rada halus, berarti niku asline sing ngomong udu bapak, ning sing ngenjingi bapak, sing lenggah teng sanubarine bapak. Iya, Bagong. Nggih, mula monggo nek aja dipareke nggih kula beto sakniki nek mboten nggih pripun carane. Koko Prabu, wonten dawuh Yayi. Menggah paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Nun sewu. Menawi babakan Semar nyuwun pusaka 3 menika kala wau, tumrap kula kedah dipun petang. Liripun kados pundi? Nun sewu. Nadan Semar menika panakawanipun para Pandhawa, Semar menika abdining para Pandhawa, nanging nun sewu, Semar menika menungsa lumrah. Menungsa ing kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Kuwatir sing manah kula. Menawi menapa ingin dipun aturaken Semar lumantar Bagong menika namung karti sampeka ing sejatosipun Semar menika namung melek pusaka 3 negaring Amarta anggenipun semados sak mangke Semar saged junjung derajatipun luar saking derajating abdi nggayuh derajat ingkang langkung inggil menika saged ugi kelampahan. Ampun nun sewu mboten teges kula menika badhe ngiyas dhateng Kakang Semar namun nun sewu naminipun titah menika kedunungan lali kedunungan supe tuwin kedunungan lepat mila kedang atos-atos. Menawi ngantos pusaka 3 menika luar saking para Pandhawa. Pusaka 3 menika mangke dipun beto Semar, kekiatan menapa ing dipun ginakaken para Pandhawa. Semar saya gadhahi panguwasa, Semar saya sentosa menawi gayuh napa-napa badhe kasembadan. Menika ingkang kula ajri Yayi Prabu. Nuwun sewu kok ana swara ra penak mau sapa sing ngomong? Hah? Ayo ngaku. Antara piyai telu seneng mburiku kuwi sapa sing ngomong nek Semar ki ya menungsa. Kedunungan ina lali salah apes lan mati. Kuwatir rasane atiku nek Semar kuwi duwe gegayuhan kepengin luar saka derajating abdi, kepengin duwe derajat pangkat sing luwih dhuwur. Sapa sing ngentoki kata-kata iki mau? Hah? Kene ora ana sing ngaku babat habis lho iki kok. Nek nitek suarane cilik iki Genandara Werkudara. Gus. Ngawur. Oh ya udu. Ndara Janawa. Dudu Bagong. Sampean. Aku ora kok jeneng iyas karo bapakmu ora Bagong, kowe aja salah tampa. Ning niatku mung ngelek-eleke marang para Pandhawa. Angel to kelakone dinalar kanggo nalar sing ganep ing atase derajating Semar kok arep maluyake negara Ngamarta ingkang bakal ketaman pegebluk mongko dadak mbutuhake pusaka 3 ya kuwi tumbak karo welang payung tunggul naga lan pustaka jamus miyang jimat lima sada nek kudune Semar arep kepengin dandani negara Ngamarta kuwi ora kok kongkonan kowe nanging Semar tekan ana negara Ngamarta kuwi luwih iso dipercaya lah kok dadi kongkonan kowe. Mongko kowe iki mung batur, kowe mung gedhi bal 17, kowe iki mung Panakawan. Nek nganti tumpangsa nggonmu mboyong pusaka 3 iki mau, apa ora gawe geger cilik pusaka ilang? Gedene pusaka oncat apa ora gadi rame negara Ngamarta? Mula kang saka kuwi perkara iki dipetung dhisik aja kesusu Bagong, aja kesusu. Aku ora ngarani ento Semar kuwi ndek gegayuhan liyane ora. Aku ngerti pambegane bapakmu. Ming sing jeneng menungsa kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike wong kuwi tau tate nandang kleru, sak kleru-kleruning wong tau tate nandang bener. Kuwi wis eneng-eneng jagat kuwi wis ditetepi dening panguwasaning dat kemurwing dat mula kudu ngati-ati.
Oke. Oke. Cekak gampange sampean maido karo Semar, ha to? Cekak gampange sampean maido karo gegayane Semar sing kepengin dandani negara Ngamarta. Malah luwe-luwe sampean ngarani Semar kepengin duwe derajat liyane luar saka derajat Batur. Ha ta ngono ta? Lho. Kuwi mung Panyakrabawa nanging rak durung sak tenane to. Rasaku kanom. Padune kowe arep nudingi karo Semar. Semar kepengin duwe derajat sarana kowe ketunggan pusaka telu. Semar kepengin duwe derajat ketunggan pusaka telu, Semar kepengin luwih saka derajat Batur. Ngono wae rasa dadak tau ubeng-ubengke. Bagong sing sabar dhisik. Ora iso sabar. Aku nek wis ngene iki ora iso sabar aku. Semar dunekke werna-werna, kepengin duwe niat sing elek. Kepengin duwe niat sing ora prayoga. Saya tak takon karo sampean. Semar ngomong Pandhawa pirang puluh tahun. Tahu Semar njaluk undaan bayar? Tahu Semar njaluk derajat sing luwih dhuwur? Tahu Semar kepengin duwe apa-apa? Ora tahu. Ora tahu. Semar lahir batin nglakoni lakon iki kanthi ikhlas. Ora duwe niat apa-apa. Minangka dadi pamomong ya minangka dadi pamomong. Nek Semar gelem dadi wong duwe derajat, duwe pangkat rasa dadak nganggo pusaka telu tombak karo welang payu tunggu naga pustaka jamus tombak karo welang. Lemu nyebut ki ngawur, ora urusan. Wong nesuwi bebas. Wong edani bebas. Ahlinya ahli. Padake ora. Ora usah dadak perlu tombak karo welang payu tunggu naga pustaka jamus nyajiman liwat ora. Ning Semar ki tak omong ya. Ae titi sing Sanghyang Bathara Ismaya, mbiyen nek gelem dadi dewa, Semar ki wis mukti. Wis mukti nang kayangan kono. Ora dadi titah kaya kowe-kowe kuwi. Hah? Ora kok dadi kuwi ora basa kowe. Nesu mosok basa. Nesu kok basa kuwi wadgu. Punten dalem sewu ngono. Kula tak medal Jawi. Kula nek sampean wani kula tak bali teng Karang Kadempel. Nek sampean wani tenan karo Semar, tak laporke bapak. Yakin kula mboten ajeng wedi nglaporke bapak. Ning nek mengke perkara cilik dadi gedhe mang tanggung dhewe lho sinuwun. Kula wis ora piye-piye pokoke. Koko Prabu kados pundi? Menika mboten prayoga kedadosanipun Yayi. Menawi ngantos mangke Bagong menika pradul saestu kaliyan Semar. Menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Lajeng kepareng paduka. Menawi saged Bagong badhe kula tungka kula candhet sampun ngantos wangsul dhateng negaring utawi wonten Karang Kadempel. Kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna kula wonten paring dawuh melu pun Kakang Sewawi kula dherekaken Koko Prabu. Nadyan Bagong ki wong loro saudon telu saurupan mung drajating Panakawan parandene Bagong ki wong jujur Bagong ora tau apus-apus marang bendarane nadyan solah bawane srogal nang yen bab kejujuran antaraning Panakawan telu Gareng Petruk Bagong sing jujur dhewe malah Bagong tumrap aku ngono. Iya Dimas. Banjur sak banjure kepiye miturut petunganing Dimas Werkudara? Yen miturut petunganku pusaka telu paringna marang Semar.
Merga Semar wis tanggap marang Sasmita yen to negara Ngamarta bakal ana apa-apa. Bisane ora tumama ning negara Ngamarta kudu nganggo syarat karang kadempel kanggonan pusaka telu, tumbak kara welang, payung tungganaga lan pustaka jamus miyang jimat kelima sodo. Kocap kacarita nalika semanten ngraosi pusaka ketiga, tumbak kara welang, miwah payung tungganaga, pustaka jamus miyang jimat lima sodo. Eling-eling pusaka menika kedadosan saking Nalindra, Nalindra ingkang digdaya sekti kalintang. Mila panggraitane tan prabeda kaya menungsa. Mijil saking pagodhangan pusaka-pusaka tiga kumleyang sak nginggiling Datulaya, nututi plajaring Kilurah Bagong. Sedewa teka banjur ngadhep ngarsaning pun Kakang. Nun sewu kok ora Bu. Nembe kemawon Kakang Mas Jodipati ngraosi bilih Bagong menika panakawan ingkang jujur. Menika kala wau sedaya kabukten. Buktinipun menapa Kakang Prabu mboten nyumurupi? Nyumurupi kahanan napa Sedewa? Pusaka tiga, tumbak kara welang, payung tunggul naga, pustaka jamus miyang jimat lima sodo. Kula tingali kumleyang wonten sak nginggiling Datulaya, malah sajaipun nungka lampahipun Bagong Prabu. Werkudara. Nggih. Yen ngono bener apa kang dadi ngendikaning Dimas Sena? Pusaka telu wis melu kelawan Bagong rasa dadak ditututi. Pusaka telu hae panggraitane tan prabeda kaya menungso, dasare kedadian saka menungso. Saka Nalindra, Nalindra sing padha salin wujud dadi pusaka. Iya Dimas. Kanthi cara mengkono mbarep ora usah sangga runggi. Sapurnaning lelakon antaraning Bagong karo Kresna kakangku tak kanthi menyang Karang Kadempel. Sowan ngersaning Semar Badranaya. Iya Dimas pun Kakang mungkari manut. Kang mengkono yayi tatanan parengganing para kawula aja nganti ana ing kesempyok ing aradan. Upama dadi peperangan antaraning Koko Prabu kelawan Panakawan Bagong. Lan tak jaluk Siadi kudu ora kena ngrekake para putra supaya mrawasa kelawan Bagong. Ora bakal aku ngewangi Bagong apa dene ngewangi Kresna. Kabeh tak anggep katresnanku kabeh. Iya Dimas, Sedewa kula maring adhawuh bubarna kang padha seba ingsun kundur kedaton. Kawula nengestaken dawuh nyuwun madal paselan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Sedewa. Purna gatining pananggilan. Sanada kundur kedaton delok saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi. Manggung ketanggung Jaka Maloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabon. Kawis dengan saking Mandura tindaknya Sri Naranata katiron saking Mandrawa kaya tansah gumebyar candraning Sri Naranata wau.